suasana pagi mburi omah lur. Itu kalau kita naik ke Sarangan di atas biasanya gerimis. Benisuk lur. Nek pengen ngerti pemandangan lo karek moro nang mburi omah, asik yo. Ini parine ledung-ledung yo ando. Yo petani yo pengen jadi YouTuber bareng. Tungak nih. Nggih. Bismillah. Sehat selalu. Bojoku iso mbantingi piring ke piye? Bojoku mbantingi piring. Oga ngerangkul aku, guys. Duh, asik to. Mangkane sekali-kali dadi wong desa aja wong kutha ae. Kuti tai. Sekali-kali desa iki nomor 1 ngono lho. Lho, pemandangane asik nang kutha angel golek ngene iki. Tuh, asik to. Neng kutho pengen ngerti ngene iki yo dadak ngetokne biaya neng desa gratis lur gitu. Tak sumi sik ya. No. Oke, selamat aktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.